sing dingendikake Mas Minti. Mas Minto. Iki ngomong apa? Wis ora tau melu mesti salah. Eh. Iki ngono duduk Mas Minti. Sik to. Iki ngono Mas Mindul. Sik. Wayang menika wayahe sembahyang. Nah niki lho Pak. Dadi wong urip ning alam donya ki aja lali nindakke manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi saka tembung cong. Cong apa Mas? Cong iki tegese cong iki aku sing negesi. Napa Pak Minto? Congormu lek ngomong sing ati-ati. Nggih bawa mindi. Kaya tembung iki mau sedumuk bawuk secari bumi kuwi mau. Pakmu. Siji dijarak anake, loro dirusui bojone. Mesti tembunge sedumuk bawuk senyari bumi. Iki kata-kata diskriminasi. Ngopo? Lek surga di telapak kaki ibu berarti wong lanang ki sikile neraka tok Mas. Jejeg cekelmu apa piye? Tak jejeg cekelmu apa piye? Hidup lanang. Alhamdulillah. Tepuk tangan kagem masyarakat dalu menika ingkang rawuh. Alhamdulillah. Dalu niki spesial masyarakat Krosok nggih, Pak. Heeh, sik jenenge piyayi iki lek cara kembang lagi mekar munggah ae wis ditutke wong wedok. Alhamdulillah, alhamdulillah. Batinku kaget. Sing ngetutke aku mau sapa aku ngono. Ah tak pikir lek gawan saka ngomah lho ki. Gawan pripun niku anu Ririn Yanti. Ning kene iki Mas. Iki jelas lek panjenengan iki cara kembang lagi mekar. Amin, amin. Dadi obah ditutke wong wedok. Niki ampun dipun salahkan, Pak. Nah, Ini mau bagaimanapun kita sesama umat, titaipun Gusti, hambanipun Allah, insya Allah ini yang menjadi motivasi kita bersama. nah. Wong saiki aja kakean tertekan dengan keadaan. Kaya Yanti ki mau lho. Merdeka ra mikir mekar. Nah, hah? Gak mikir mekar. Dek utang ra mikir dek, malah disangoni wong-wong kuwi to malan. Iya. Domo iki pengen disangoni gendeng sik. Ora sangoni. Gundulmu. Pangapunten Mas Minto. Ati nimbalan sowan warga masyarakat Krosok Sendang Mas Saestu Didik. Pak. Amin. Seneng kula Mbak Susanto niku kaya-kaya Mbah Lurah ingkang Mbah Manah Handapasor mirengke menapa dados aspirasinipun masyarakat. Iya. Kula niku lek teng Krosok Sendang niku kaya omah kula dhewe. Saestu. Nyatane niku ora kaya ning Sendang Krosok, Pak. Pripun Mas Kluduk? Dagelan dicepaki ambulan iki ora kaya ning Krosok iki. Dadi Matane. jagane lek Ora kok cepaki ambulan ini bahwa fasilitas masyarakat Krosok itu sudah terjamin dan Tegese sejahtera. siaga. Pak. Malah engko rencanane sampean karo aku karo Pak Pinto ora oleh mulih. Lah pripun? Iki wis dicepaki kamar karo panitia. Ten pundi? Iki lho, loro iki dadi sitok dalang sitok dagelan. Kayak dhewe ning gone kene. Piye-piye ini adalah fasilitas masyarakat biar masyarakat itu jauh dari penyakit. Mula didongake muga-muga sing tekalarane ya uga-uga muga teka warase. Nah, Ora ngerti tur sampeyan. warga masyarakat Krosok iki Jih. tanggap tegese Saestu. ora njaga apike ning njaga eleke mbok menawa ana apa-apa satwa cemawis. Sedia payung sebelum hujan. Pupur sadurunge benjut. Benjut. Ya. Nyatanipun kula kalian Mas matur sembah nuwun sanget panitia, ibu-ibu PKK ingkang sampun nyawisi sedaya uba rampen hebat. Seragame anyar. Batik Kita erong lunas ya bengak-bengok. lunas ora kuwi urusane Mbah Lurah. Sing dadi pertanyaan setunggal Mas Minto. Napa? Panjenengan wau dandan pundi? Kula teng mriki. Tesik bejo-bejane panjenengan. Lah kok Kula ki dikekke omah dhuwur nika kandang wedhus. iya. Ning nuwun sewu, filosofi dari itu harus kita ambil positifnya. Betul. Itu nyapa kok diparingke wonten mriku. Mergo awake dhewe kudu eling iki dalam rangka bersih desa ya dalam rangka PHBN. Wong aja ndelok wedhuse ning mun sewu wedhus menika ana werdine Pak Minto. Ning sik luwih sopan wedhus lho timbang sampean. Lah nyapa? Aku mau ndelok mlebu munggah rono kok. Ngerti wedhus nu teng arep kula mblangkang kok, Mas. Wedhus. Nggih. Monggo bocah saiki lek ning ana ngarepe wong tuwa ki seneng ngerti. Ya ngoten niku to ampun meleh kok bocah. Niki teng ajenge bapak-bapak pejabat mun gijak-jakan ngeten niku Lah kok. kudune lek arep salaman karo beliau kudune lek mbrangkang Lah, mosok iya. kalah karo wedhus. Sopane ki sopan wedhus lho. Sing mbok delok wedhus iki enek wedhus sing ra sopan enek. Apa kuwi? Sodesip kira ngadeg sodesip. Aku ya delokane anakmu kok iso mangsane. Mergo ngeten Pak Minto. Pangapunten, Mas.
mriki krosok nika Nah. barometer, Mas. Barometer, Pak. Biarpun- Nyatane main ning jaba nyatane ya AC-ne ya gedhi. AC mbahmu tra yo angine adem ngene iki kok iso AC gedhe piye. Kula wau teng Kapak pengaosan kalih Gus Pais. Teng rika nggih teng Gunung Adem, mriki nggih teng Gunung Adem. Tapi ternyata Jawa Timur sudah lepas dari masyarakat yang nuwun sewu, yang memprovokatif dengan keadaan yang tidak baik. Betul. Kula krosok niki kula tingali kaya ngeten ayemipun, kaya ngeten niki jenjemipun, niki ingkang dipun wastani biarpun tempatnya pelosok, tapi nuwun sewu, masyarakatnya dalam IQ, dalam pemikir intelijensinya, ini masyarakat yang hebat. Tepuk tangan untuk masyarakat pelosok. Ning Mboten ketinggalan zaman, Mas. enak kuciwane. Nggih. Le waktu limbukan bintang tamu munggah penonton luar biasa. Ning aku nelongso iki lek sangger bar limbukan. Pripun? Jane kaya ditilati kire. Lah nek pengen penonton Nun sewu. Ketok iki engko ora bakal kaya didelati kire. Ning Terus? didelati wedhus. Pangapunten Mas, Ah. pancenipun masyarakat itu sudah cerdas. Gen wayang niku gen pewaleripun lak gen goro-goro. Betul. Goro-goro gen pewayangan niku silsilahipun kedah pakem. Nek gen sakniki hura-huranipun wonten limbukan. Nah, mula kemasan jroning limbukan iki kita dibuat bebas. Amin amin. Wis arep ngetokke tembang apa? Lah ini. Nganggo tembung apa ning dikemas wanci limbukan. Nah niki mula masyarakat bengi niki sebabe teng limbukan kathek. Kula niku nuwun sewu Mas. Saya itu sudah metani. Kok wayang kok Pakai tumone opetane. Loh, ora kok metani, melihat situasi. Penonton sakniki nek diwehi suwi-suwi biasane jelek. Nah. Sing apik budal seneng, mulih seneng, turu seneng. Lah. Mula nek kesuwen-kesuwen siji efeke ngantuk, loro gringgingen. Nah, kejaba kuwi wong iki lek kesuwen Nggih. kuwi gampang walah. Lah iki lho. Pancen kudu ditata, Mas. Nah. Kaya niki Mas kula kali Pak Susanto. Niki mboten tahu komunikasi. Nyatanipun saged sambung. Lho, gitu. Pak Susanto lewat Mas kula Jok Kluthuk. Mas Kluthuk benjang tanggal 22 itu penjenengan ditrosok. Ya aku ya Ngotekoki. matur karo Pak Santo. Pak ngapunten kula sonten sik pengaosan teng Nggih, nggih. pundi niku teng Kapak. Kapak. Pun betul napa-napa wayangan nutut. Nggih, Pak. Pak Santo ngendikan. Jadi sampean yo ngisi ngaji. Lho nggih no, Pak. Wong kula niku kan alhamdulillah sakniku pun mondok, Pak. Pak Minto. Alhamdulillah. Pondok teng pundi, Mas? Ning pondok Ramadan niku kula sampun Contonge pondok iki ya pondok lerete apa piye ngono. dari gundulmu. Cilik lerete ngono. Alhamdulillah kali Pak Santo menika Alhamdulillah ya ya. Mbak Lurah menika bijaksana. Wah, telepon sampean gak nyenyang ya? Ya ora, pas ning daleme Pak Minto to, Pak Minto dan Pak Minto iki yo yang bijaksana dadi wis Duk, iki tak pasarne awakmu pitungan dhewe. Nggih Pak Minto. Rembukan dhewe. Pak to jenenge Pak Santo. Santo ngebel. Ah. Piro Duk? Sakmenten Mbak Lurah. Yo, Nah. Mbak Lurah iki ngenyang ya ora. Masya Allah. Tenang. Berarti piyayine blobo. Lobo tapi cari elek ngenyang tritile ramo. Duduk cari Mbah Ploso Kandang. So carik lambemu. Wong kuwi ngambut Kak, gawe. tapi tenan lek Mbah Lurah Santo iki Santo. piantune wong sing saksok. Amin amin Ya. amin. Nggih. Sok Ya soalnya sok ora dadi. Kayak ngene Mas, kayak ngene waktu ngebel jenengan iki jane Mbah Santo lek wis pira-pira oke. Nggih. Ning terus karo Mbah Ploso Kandang, iki meneng kok tak pitung nih. Ngono ki Mbah Ploso Oh, Kandang. ini Mbak Ploso Kandang yang ini. Aku kancane Gupron. karepe lak golek murah. Iya, lah aku yang ini. Gupron sinten lah. Wong iki ngene, resep Mas, resep. Iya. Tapi alhamdulillah. Tulung Agung niku gudange budaya. Heeh. Arep nyambut gawe teko ngendi-ngendi wae survei sudah membuktikan bahwa Tulung Agung yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Betul, Indonesia. luar biasa. Nyatane ben bengi wayangan resepe siji. Apa? Angger kok ning kene iki laris gak tau leren. Resepe siji. Apa? Aja nganti mbok dol larang. Wis mesti wong demen ngono. Murah ngono lho. Nah, sepisan resepnya aja didolarang ping pindhone sik enek. Napa? Lek arep wong nanggap wayang ben panggah dadi di DP sing DP kene to Ojo. awakmu. Ojo. Lah kok Tahu aku DP lah kok sing nanggap minggat. Lah terus Aku tak golek di DP ini akhirnya temu akhirnya. Malah bangkrut aku. Merongos to Merongos. usahane. Tapi sing dalane ngeten, nunjuk Pak Minto. heeh. Pejabat masyarakat Hmm. tanpa didukung aparat. Dan Oke. alhamdulillah ini sudah sinergi pejabat kepemerintahan kabupaten, desa menika sudah menjadi satu. Nyatane Pak Marsono nggih lega. Ini wakil rakyat.
beliaunya ngasto dados ketua dewan. Betul. Dekat dengan dari Bapak Kepolisian dan juga Bapak TNI. Ini sinergi dan juga Bapak Lurah. Niki alhamdulillah. Jadi sinergitas antara pejabat dan rakyat manunggal dadi siji, Oke. sing neng dhuwur ndingluk, sing neng ngisor melumah. Leres. Dadi nek sing neng dhuwur ki murep, sing neng ngisor melumah, kuwi mesti dadi lan apike. Makanya sing dur murut ngisor rumah niku akhirnya suwi metu bocah. Bener. Jenengan niku Sik, to aku ki wong Enggak, tuwa Mas lho. Minto ki njlentrehke. Lah iya ngene tegese ngene. Sing neng ngisor melumah tegese nyuwun hak masyarakat itu apa? Sing neng dhuwur ki murip ngewehi insyaallah apa yang menjadi kebutuhan masyarakat, pejabatnya akan bisa melaksanakan insyaallah akan melaksanakan tugas dengan Nah, sebaik-baiknya. tembunge Jawa rasa rumangsa lan Nggih ngrumangsani. niku sing kula aturi nggih niku. Ah, Wong Jawa kudu jawani. Heeh. Dados- Ibarate kacang aja nganti lali kulit. Nah, Kacang aja ninggal lanjaran. urung mesti kacang Garuda kaya ninggal anjaran ya. Loh, Iki ki sing dingendikake Mas Minti. Mas Minto. iki Kowe ngomong apa? Wis ora tau melu mesti salah. Iki ngono duduk Mas Minti. Sik, to. Iki ngono Mas Mindul. Sik. Aku lek mindul ndak apa-apa lek minti aku rada protes. Minti ki ondolan lho. Sorry, Pak. Sorry. Aku Ngene lho. ora Nek sengaja. apa kira aku tukang ondol. Tak jelas nih, tegese jenengan niku ondolan sing becik. Diceluki Sik. Aku ora trimo lek ondolan enak sing becik. Pak Minto. Sampeyan ki lek asumsinya itu ke sana. Tapi dalam asumsi saya, nun sewu jenengan mirengaken. Tegese jenengan niku ondolan sing becik diceluk rono-rono mung dienggo ngowahi hiburan warga masyarakat. Mergo ondolan ki ana tembunge, Pak. Apa, Mas? On ki onto wecana. Omongane jenengan sebagai dalang endi apik endi elek, dadi penonton kudu ngerti. Sing tak kuwatirne mek siji lek aku ngondol sakmene kae apik lek nganti aku nyang ngondol dhewe njajal. Pak Minto itu sapa sing nuku sampeyan? Hah? Sing doyan. ondolan. Ning yo mending kuwi. Lho iya Pak. to, on ki onto wecana. Iya. Dol. Dol ki dolan. Jenengan ki dadi dalang dolan rono rene ditimbali desa mak desa. Ngetokke onto wecana. Ngetokne onto wecana sing becik. Pitutur pituwak. Lho nggih no. Lan ki saka tembung gamelan. Jenengan iki ditimbali sebagai dalang, sebagai penghibur, ora lali ninggalke gamelan. Sik to. Sing mbok tuturi ki sapa? Timbuk cangik kuwi lho. Ya lho wong-wong lek aku ki wong penggayaku nuturi wong kok sik kok tuturi. Jenengan lak protes to, nyapa aku kok diceluk Ku ondolan. negese ondolan. Lah nggih niku wau. Oh iya. Tegese lan iki gamelan. Jenengan niku ngalor ngidul nggo Lek ngono lek bar iki celuk ondalang ondolan ngono Nah, ya. ngoten lho. Sugeng dalu Pak Minto ondolan. Iki asli sing salah niku boten ngeten lho, Mas. Ya saka tembung minti kuwi mau. Mboten pun to. Jenengan apik-apik Pak Minto. Saestu apik jenengan niku. Gini niku lho, artine gini niku wau. Dadi jenengan niku dadi public figure. Ngoten lho. Pak Minto Mindi. Kowe ki ra sembrono, Mas. Loh, ora Seniman ki sing duduk sing digugu Wis to kowe pangucape. ndruwiwil kaya bedet 1000 kok kang mangkok sak ndrone leng. Bene, sing penting aku urip. Urip ki nek loro Pak Minto. Nun sewu. Ya lho. Iya. Urip ragamu ning nek ra urip kuwimu. Ayo. Mulane aku ngomong aku mbok lolone ra apa-apa sing penting urip. Aku muni urip ya urip ragaku ya urip kuwi. Jelasno. Kok uwi ki Kuwi apa? apa? Ya minti kuwi mau lho. Iso sembrono ki lho kok iso. Oh, wong kula panjenengan niku wakilipun Nah. seniman, Nggih, ngoten lho. mengemban amanah budaya. Makanya masyarakat itu diajak cerdas, diajak mengedukasikan bagaimana mengenal budaya lebih detail, Pak. Ngoten lho. Mula niki penjar pirsani wingking to, penjar pirsani. Cobi ngeten iki mboten Bener, ya? meri penggalih Nyapa penjar. dadak ndudul sak wong murung teko kene aku wis mirsani kono kok. Den wis noleh riko? Ha wis. Noleh riko? Ya aku tak nang debak rasa oleh rono aku. Delok tok. Ya. Jangan tingali delok tok mawon. Hmm? Dan inceng. Warga masyarakat pelosok yo jangan tingali. Ternyata tumplek-blek dalu menika, Pak. Ndak Nggih, mboten anak sing beda-beda. tunggu omah anak. Loh. Ora tumplek-blek anak sing tunggu omah. Maksudnya niku jangan pirsani. Katai sak menten pirsani. Sak jenengan. lapangan bek, Ya, Mas. Loh, niki lak kebanggaan kagem panjenengan to, Pak. Sebagai pelaku seni lak yo bangga to jenengan. Nggih napa mboten? Ya. Nggih napa mboten? Lah nggih. Sawape luwih ageng. Heeh. Sebab niki acarane bersih desa siji, merti desa, ngilangi sekerta sengkalaning desa, Ah. ada ing bilahi, cedakno ing rejeki. Betul. Ingkang kalih PHBN, peringatan Hari Besar Nasional, ngalap berkah para pejuang-pejuang dan pahlawan. Dan yang ketiga, ngepasi niki mauludan.
Ngoten lho. Jan berkah Lho, barokah lah iki tenan. mula mauludan ngeten iki apike napa nanggap wayang? Sebab wayang menika wonten tegesipun. Tegese napa Mas Tutuk? Tegese wayang. Aku teh Mauludan. Sunan Kalijaga le siar mbiyen lak ya ngono kuwi to. wayang menika Hmm. wayang Ngono. tok. Wayang menika wayahe sembahyang. Nah niki lho Pak. Dadi wong urip ning alam donya ki aja lali nindakake manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Gusti Allah Subhanahu wa Subhanahu wa taala. Ta'ala. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis Allahumma ngendikan, sholli alaihi. sapa sing nuruti perintahku bakal tak ijabahi apa sing dadi penjalukmu. Insyaallah Gusti Allah bakal ngijabahi apa sing dadi Niki lho penjaluk. Pak, niki lho Pak. Wayangku aja lali nindakake manembah utawa nindakake sembahyang miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Dadi arep munggah panggung kuwi Loh. kudu salat Isya. Lho nggih no. Kuwi ya wis Loh, nggih. kula niku nuwun sewu Pak. Pak Wito, ngenyek aku iki. Sakniki pun tawaduk Kula tawakal niku Pak. pun mboten lali, Pak. Masyaallah. Nyambut gawe ngeten iki munggah kula lak bengi. Hmm. Dadi kula niku mulih ngeten nggih, Hmm. subuhan. Pas jamipun Pak. Pangsul subuhan. Jam pira? Nggih jam 4. Wis manjing subuh. Sampun Pak Wito. Wah, Kula penjalo. niku ngeten iki nggih, nuwun sewu, teng layangan nggih surjan ngeten Nggih, iki. nggih. Kula wangsul ngeten iki ndang atus baju koko, Pak. Niki lho Pak. Duh. Niki pun dicepake teng mriko. Peningkatan. Lho. Niki teng Kula- masjid niki, mboten enten niki, mboten enten sing gelem salat. Mboten enten, Pak. Lah kok Mas, Lho, sing nggawa sanyune niki soalé. sik nggawa sanyo pripun? Sanyo sing nggih wudu nika sing ngurupne niki. Nek niki ra teko lak ora iso wudu. Juru kunci. Nggih, kula bar ngurup ning ngoten wis mulih. Wis jenenge ngono kuwi ya ora Ya ora, ibadah. wayang ki aja lali nindakake wayahe sembahyang miturut Ah. karo kapitayane dhewe-dhewe. Mula wayang lak mesti dipun dasari menapa menika asmanipun. Niki lho, niki. Lir. Kelir nika minangka napa Mas Tutuk? Eh, Kelir. aneh. Kelir minangka napa? Kelir pendo. Ah, kudu ditegesi. Nah, ngono. Kelir. Masa aku neh. Yo sampean sing ngarep. Kelir menika saka tembung ke menika kleru. Menungso urip ning alam donya ki akeh klerune. Mulane dadi menungso ki aja rebut bener ning rebut salah. Dadi menungso ki luwih becik nyuwun pangapura tinimbang ngewehi pangapura. Lho, niku Wah. disi. Lir ki lirwa. Dadi menungso ki aja sampe lirwa. Lirwa ki saka tembung nyepelekne perintahe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wontenipun kelir lak pepadangipun menika asmanipun napa? Blencong iki Blencong wonten saka blencong. tembung anu sampean neh Mas, sampean Aku neh. Blencong. Blencong saka tembung Blencong menika saka tembung blencong. Nggih. Blen menika saka tembung blen. Blen dadi menungso aja sok seneng blenjani janji. Wong iku kudu jujur, kudu ikhlas. Insyaallah kados bunipun Bapak Lurah Santo, Bapak Dewan, Bapak Marsono dan pejabat yang lenggah ing dalu menika insyaallah jujur dan ikhlas mengemban amanah. Amin Eh, amin amin dan- amin. Cong menika saka tembung cong. Cong Cong. napa Mas? Cong iki tegese cong iki aku sing negesi. Napa Pak Mito? Congormu lek ngomong sing ati-ati. Nggih, nggih bawa mindi. Loh, Niki. bener. Oh, iya, Tegese congor ki lambe. Nggih. Yang dahulu bisa dikatakan mulutmu adalah harimaumu. Sekarang jarimu adalah harimau. Tembunge Jawa ajining diri gumantung saka lati Kakang. Apa ki? Lho. Tembunge Jawa ajining diri gumantung saka lati. Kuwi bahaya kata-kata kuwi. Loh, kenapa Kata-kata bahaya? itu dulu bisa kamu pakai tapi kalau sekarang itu kadang-kadang tidak bisa dipertanggungjawabkan. Contohnya Ajining diri saka saka lati. non sewu. Saya yakin pejabat yang lenggah di sini itu beliaunya mengemban amanah. Tapi yang delok berita non sewu, berita lho niki nggih. Ah. Enek sing oknum zaman kampanye, Hmm. kuwi latine iki ngomong maneka warna, tapi begitu tadi lali karo sing dijanjekne. Hmm. Ayo. Ya ora? Ya, bener. Berarti kan lati kan ora iso diajeni. apik. Wis sakwise dikancani Ririn ki mau kok rada Ngene Mas. cemerlang, Ini gitu. harus ada segi pengenaan. Loh. Meluang wong biyen anjipta tembung ajining diri saka lati Lati. sing dikarepke iki tembung metune tembung saka cangkeme dhewe, Nggih. saka tutuk kuwi Nggih. lek iso dadi tulodo. Nah. Dadi Efek. apik Apik. eleke Saka wong ki lambe. gumantung ning lambene Lah. dhewe. Lah kene iku sing kula dahulu ting atone ting jenengan. Heeh. Kan enek pejabat-pejabat sing ning berita lho. Iya. Nyatane delon janji ngene, njaluk iki. Oke. Oke. Begitu tadi, wo, Lali. Malah enek tau berita sing terbaru Piye, Mas? Dewan Gorontalo, Heeh. aku akan memakan uang negara. Ya ora? Oh iya bener. Ya ora? Akhirnya ya viral. Akhirnya malah viral toh, malah kisinan toh. Hmm. Padahal lek zaman kampanye nangis-nangis. Bos, Ya ora? ya bener. Dadi malah kaya ngono. Wah, ketok iki lho sing dadi provokator demo Jakarta geden iki ketoke.
Loh ora. Saya berbicara realita delok berita ngene Nek iki. lak wonten gandenganipun Mas Minto. Heeh, ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Napa? Ajining raga. Kupingmu jane budhek piye? Ajining raga saka busana. Kuwi mbiyen. Lho kok biyen meneh. Saiki iki lho. Lek saiki aku urung yakin. Loh, kenapa enggak yakin? Saya kembali ulangi sekali lagi. Hmm. Lek pejabat di sini, saya yakin beliaunya tetap jujur mengemban amanah. Sesuai dengan atributnya. Atributnya. Weh, Ajining raga saka busana. kowe ora tau ndelok beritane. Lah TV bendina to, Mas? Enek wakil menteri lho awe. Ngerti? Gawe apa kek? Gejas. Nyatane isih korupsi. Iki Ayo. bocah iki medeni, Pak. Sik. Ayo. Medeni, Sik medeni. to, sik to. Malah sik Ora usah gede-gede cilik-cilikan lek ajining raga saka busana Busana. ki saka awakmu dhewe. Ya kuwi lho, Pak. Umpama kowe arep ndagel ning kene terus kowe mek gawe kaos kotangan piye jajal? Diajeni apa ora? lho lah nggih. Apa lek nggih klambi apik kudu diajeni. Lho iya biasane ngono. Lho, tak balekne to. Nyatane kan nggih jas ya. Lah iya. Mbok ajeni koyo ngono. Ya ora jane. Lah iya, malah luwih becik ngajeni ririn malah. Omongane ra penak. Nggih daster jebol-jebol. Lho ning lak ya wong lanang lak sederhana to, Mas. Wong wedok ya melu sederhana. Ora neka-neka. Ajining awak gumantung saka tumindak. Mindak, Lho wis gandengane telung ukara kuwi gandengane, ngono lho. Dadi aja di gebyah-uyah ngono kuwi. Ora ngebyah-uyah ning kowe patuladan. Patuladan ya patuladan ning ya mesti saka ada oknum yang tidak memahami. Aku lak ngomongnya oknum to, bukan semuanya to. Nggih. Iya apa ora? Ya. Lah iya wis rasa ngengkel kowe. Wong ya padha dandanan kandang wedhus kok ngengkel nyapa jane. Iki jane dulur apa musuh, Pak? Lah iya mau apa ora kok ndok Wong sampean engko iki karo omongane aku ki- ngene-ngene. Sedumuk bathuk senyari bumi lho. Kok terus sampean malah aku memojokkan iki Sing kepiye? mojokne sapa? Awake iki adu argumen. Lho rungokno. Wong sing kaya tembung iki mau sedumuk bawuk secari bumi kuwi mau. Pakmu. Siji dijarak anake, loro dirusui bojone. Mesti tembunge sedumuk bawuk senyari bumi. Astagfirullah. Ngono kok mau diceluk Pak Mindi ya. Kula iki jane nembung muni nembung ngoten niku jane pun saser lho. Kok panjenengan malah muni sedumuk bawuk. Saiki iki lek ndak jelas ora nek sing guyu. Ngene. Ben jelas nesuk ben Ah. terus diunekne. Terus langsung gambar ning kelirmu lho. Pokoke ram ki lho. Dadi Kesanipun barokah. Alhamdulillah wis pokoke kula ndonga muga-muga krasa Amin. pejabat desa, pemerintah kabupaten dan dari jajaran TNI Polri insyaallah akan menyatu sinergi membawa Tulungagung sing gemah ripah lo jinawi. Jelas, bakal Tulungagung kemenangan kondusif. sandang papan. Nah. Amin. Wis kondusif tenan. Oh, saya Surasa gagas Wis. medsos. Kono, nyatane rukun ngeten iki kula seneng. Lho, ora rukun piye wong wedok-wedok ya rukun sing Lah kek ngantek wargane ndak rukun sing susah awake dhewe. Lah nggih to. Loh, tapi gini lho Pak, warga Mekah Sendang ki iso rukun. Iki nun sewu, enek tulodone. Napa? Kowe lho kene iki kan anu nun sewu, kene iki peternak sapi. Nggih. Ikhlase menungso iki kudu nyoto koyo sapi. Lho ngopo kok iso kon kaya sapi iki? Sapi perah kan. Pripun? Susune diperesi bendina Ikhlas. ikhlas. Beda wae. Sing lanang ora. Keikhlasane koyo kowe. Matane Iki sapi koyo. Lho kok contoh iso kuwi. kono. Sapi kas ya. Lho ikhlas. lho. Arep diperesi sapa ae apa gak meneng. Lho meneng ae. Sing lanang gak nesu. Sok ganti to, sesuk sing meres aku, sok ben sampeyan, sok ben Pak Mito, sapi ku ora bakal berontak. Wis sing Sapi perah gitu. tak cake engko nek mulih panjenengan kula kabari. Heeh. Nggone bojomu tak peresi sik ya engko. Ketoke kayak wis ramet tuh ndek iki tak pres entek-entekan. Mangsamu sapi iso. Aminor cobi, aminor. Nah, Kowe ora nembang, iso nembang. ngono. Saged. Mas Insyaallah. Minto sudah mengajarkan Insyaallah, bahwa nggih. budaya yang beragamis. Ya iya iya. Ibu-ibu panitiae jilbaban kabeh kaya Terima ngoten. kasih. Sing Ah, kakung iki engko ya ana sokokan. pundutan Mas Didik Nggih, nggih. saka panjenengane Bu sapa Nduk? Bu Pujiati. Ah, Nggih, engko nggih. ngersake tembang Bu sinten? ayang-ayang. Bu Bu sinten? Pujiati. Bawa. Sidene jenengan piye? Pi Koti, kocok. Ya saged to? Insyaallah. Nah. Tapi aminor Mas, aminor. Danis. Sampeyan milih sing separuh riko napa separuh riko? Sedang krosok. Ayo. Sembarang. Saged. Sa. Wah, Ata oh sing kene. sing lenggah kursi kuwi. Meduna to kowe iki jan kok angel men to kok iso. Enggak tak delok iki kok ada perbedaan. Lho perbedaan pripun? Wong sendange ternyata sudah maju, tapi wong lanange pagah ngene ya. Kowe iki angger glenyengan lehmu omong lho. Lho enggak. Sing kakung ya mulya-mulya kaya ngeten kok iso. Enggak, mulya sing wedok-wedok lho. Lho,
Mulya sing kakung iki lho. Sing wedok dolan duwadan ayu-ayu. Terus? Jilbab apik. Nggih. Sik wedakan, sik bengesan, sik celakan. Nggih. Sing lanang lho. Piye to kok ngesake piye to iki? Ya iki saya sebagai seorang lelaki kadang-kadang rasa ketidakterimaan saya muncul. Gak trimamu nggon ngendi? Sing lanang ireng-ireng ati ngono. Pak Minto, ngeten iki lho, Pak. Kula niku pun jaga asma panjenengan jane. Kadang-kadang Padha wong lanang ini aja bedakne antarane derajate Kyai Putri. ora beda nih, tapi kan kita dulu secara realita seperti ini lho. Lho kepiye lah wong wedok-wedok ya ngono kuwi anane kok. Ya Sik, anane sik anak to, Mas. Sampeyan dawuh Hmm. piantun lanang mesakne Pak. ngopo? Nyambut gawe isu ngantek sore. Sik. Mau dienggo Sik kerajaan to, dawuhmu mau lho wong sendang piantun lanang ireng-ireng. Ireng-ireng. Apa kowe iki kuning? Heh? Loh, ngeten lho. Saya itu bilang ireng, itu gini. Pengorbanannya wong lanang, iki demi wong wedok. Jadi ini bisa menjadi contoh dan tauladan bahwasanya wong wedok ki aja sewenang-wenang karo wong lanang. Mergo wong lanang ki nyambut gawe isu ngantek sore, duluan yo dienggo mulyani yo dienggo mempercantik wong wedok. Ngoten lho, Pak Mito. Heeh. Dadi intine Oh. wong wedok kudu sadar. Kudu sadar. Jangan hanya menuntut hak Nggih, lho. ning kewajibane kudu Kewajibane kudu dipenuhi. Nyatane ndan pirsani niki. Sing wedok lho ayu-ayu, Pak. Nelongso sing lanang iki. Jilbab yo api-api dan tingali. Sing lanang duluan, Pak. Songko es buluk-buluk kaya ngono. Lho, Sik, Pak. iki mboten? Sik Pak Minto tak tentang iki. Wong wedok dandan kaya ngeten iki sing mirsani. Itu berhias wajahnya supaya cantik itu diberikan kepada suaminya. Urung mesti. Sing ngomong sapa? Lho, sing ngomong sapa? Lah ya mesti ben disawang bojone. Yo mergo nek keramaian ngene iki dandan ayu, dadal ning omah. Nggih, daster jebol-jebol. Ayo. Ayo. Yo ora. Hidup wong lanang. Oh ya tak rasane kabeh to. Sing kene. Hidup wong lanang. Dadi aja sewenang-wenang karo wong lanang. Wong wedok ki ya nelongso lho. Ngelosone nggo napa? Kowe rumangsamu ngene iki panitia wedok-wedok diwenehi dhuwit anggaran sakmene kok nyukup-nyukupke kedlon teloe nganti cilik-cilik ngono kae. Kowe nek ngubenge ra umum lho panitia. Maksudmu piye? Ayo wong wedok ki ngubengke perekonomian ya angel. Telo mek karek masak tok, Bos. Wong lanang ki jebol telo awan-awan ngentang-ngentang mek srengenge. Ngantek kulu-kulu. Ayo. Wong wedok ning jero mang ngonceki goreng mek godhog tok. Iya. Ayo. Sapa gelem? Lho nek yo mesake wong wedok. Sak napa? Wong wedok ki arep kepiye-piye isu ya wis tangi wis ulah-ulah. Olah-olah sing nukokne janganan sapa? Apa ape ra duwe blojo masak dingklik? Cangkeme. Masak apa kowe? Hidup wong lanang. Wong wedok aja kalah. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Wong wedok kuwi pengorbanannya untuk seorang pria. Sik. Apa? Kono hidup, Wong lanang. kono Wong wedok. aku tengahe. Hidup banci. Bancine renek iki do ning Tegalan kabeh. Mangsamu wanita itu adalah cendenane wong lanang, Mas. Napa? Pangapunten Mas Minto. Wong wedok-wedok iki biasane wong lanang ngaya 50 wis bangga rumangsane. Wis seneng. Kuwi ngaya 50. Wong wedok le ngubengke iso dadi 5 dina, iso dadi 6 dina, gedene seminggu. Ora cukup sik teko bendina bang titil, Mekar nagih. Sik, Mas. Sik. Lekar magih. Bang titil lagi. Nggih, Nyatane wong wedok lek taki ndelik sing ngedepi sapa? wong lanang, Sing lunasi sapa? wong lanang. Nyapa wong gak wong wedok? Ayo. Ayo, kowe. Ayo, kowe. Nyapa? Wong wedok Wong wedok nyapa? tetep tak ewangi. Ya ngono. Karena kita sudah mendengarkan bahwa surga adalah di telapak kaki ibu. Iki kata-kata diskriminasi. Ngopo? Lek surga di telapak kaki ibu berarti wong lanang ki sikile neraka tok, Mas. Jejeg cengalmu apa piye? Tak jejeg cengalmu apa piye? Hidup wong lanang. Kene le matur lek wong surga ki manggon ning telapak kaum ibu ki ora mung waton ngomong lho. Nggih. Kuwi ana dalile. Nggih. Loh, oke. Dadi ana paugerane Aljanatu Tata Akdamil Ummahat. Kuwi pancen surga ki manggen ning telapake kaum ibu. Lah sikile wong lanang napa? Ora ngurus. Loh. Are kok nggih mletot-letong apa kok nggih apa ora ngurus. Lho kok nesu lho. Wong sampean yo lanang kok. Lho ning wong wedok tetep harga diri jangan sampai dijatuhkan. Hidup wong wedok.
Hidup apa wedok? Ning sing paling Hidup apa wedok? Basa ora wong sing wedok. paling nelongso mek siji. Napa? Aku ora mbelani Mas Titik, ora mbelani Mas Ruduk Napa, ning Pak? garis tengah. Pripun? Pancen wong lanang ki sok nelongso. Hmm. Wong wedok ki lek dikayani gedhe ngene iki, oh cahayane sumringah. Pak niku unjukane napa? Dimasakne napa? Bareng renek dhuwit. Sredat. Dijaluki nek jaluki ngene. Yo gek ndang gek wis ngono iki. Apa ora pegel ngono iki jajal. Salamu. Ya, Pak. Wong wedok rekoso no, apa ming butuh mbok tastus kok. Wong wedok ya butuh dikasih hati, dikasih perhatian, dikasih sayang. Wong lanang ki mblonjo berarti tanggung jawab wong wedok iki kudu melayani jasmani maupun rohani. Wis ngerti? Lek ra gelem wong lanang tuku apa piye? Wong saiki 150 ya apik-apik. Oh, celelekan iki. Ayo. Berarti Hidup wong lanang. Kita tak tuku kabeh kita iki. ngremehke wong wedok kowe berarti. Wong wedok ki rekosone ora mum sik sampean Wis, iso. wis, wis. Sik, Pak, terus. Ora usah gagas lanang wedok. Lek pancen wong wedok angel awake dhewe tuku. Wis. Nah, iki lho, rungokno sing kulino tuku rungokno. Oh, berarti sampean ki mengkhianati hati seorang wanita sampean. Sampean mengkhianati hati seorang wanita. Pangapunten, sepuh panjenengan, Yoswa nginggil panjenengan, tapi panjenengan kedah enget. Sing tas mengkhianati seorang wanita sapa aku apa awakmu? Sampean aja ngono, Pak. Gusti Allah. Hei, Ayo. Iki, kowe rasane Eh, direk. ayo. Pak. saya sebagai Nuwun sewu. Gusti Allah ki nakdirke umate. mati. Yen wis diwenehi seneng mesti bakal diwenehi seneng. Seneng. Yen diwenehi lara bakal ya diwenehi Lara. lara. Yen wis diwenehi kabagyan, Duwe kabagyan. kamulyan, Mulyan. katentreman, sik diimbui kesejahteraan jasmani rohani. Berarti nikmate Allah sing diwenehi awake dhewe berarti mbales. Apa sing dilakoni awake dhewe? Ora celelekan kowe. Hidup wong wedok. Wis awake dhewe ora usah padha rebut bener. Rebut bener piye, Pak? Gusti Allah ki pancen ora njanjeni Nah. wong urip ning donya ki penak. Ning Gusti Allah berjanji setiap ada kesulitan pasti ada kemudahan. Setiap masalah tidak harus dihadapi dengan hati yang kasar, Nah, mulane. tapi harus kita sikapi dengan hati yang sabar, Nah, Pak. jadi masalah ki ndak ada, kok ndak berujung ki ndak ada. Niki, lho panjenengan kali niku meh kelopo, Pak. Kok hidup wong lanang padahal panjenengan wong lanang-lanang niki tanpa enek wong wedok, jenengan ora iso dihidupkan, Pak. Aku hidup wong lanang lek pas wong wedok dijaluki angel pancen hidup wong lanang. Oh, lah niki ora duwe prinsip panjenengan. Lagi karo awakmu yo. Lah prinsip lek merugikan Wah, Iki mah awakmu karo awakmu tak perguron. sapa? Iki lho tukang gong nih. sing asli provokasine nika kok iso. Kene Aminor coba. Kene tak ngambil setunggal. Ayo, Ruk, ngono. Apa? Nah, iki ngalap berkah solawatan setitik ben syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin. Ngono. Ah, mergo sik sasi Maulid. Maulid. Ayo Mm-mm. ngono. Cobi Mas. Kali penjan nggih Mas Minto. Ya. Coba. Mas Ludu, ayo Siap. coba. Pak Marsono tindak. Pak Marsono. Mbak Nuwun. Sehat Pak Marsono. Aku wingi bar ngimpekke Mas Marsono lho, asli. Mas, kula dek wae dalu ngimpekke panjenengan. Kaya-kaya petuk tenggene daerah gunung ngoten. Terus dalah salaman. Terus, "Duh, Mas Titik iki pundi ki ngaos?" Oh, nggih to. Terus mari ngono gaya-gaya jam tangan terus kaya diwehke aku ketoke. Ketoke lho, ketok Jam aku piro nek kuwi? ngimpi. Jam piro? Mambi jam antara jam 12 ketoke. Ah, kuwi sik urung abdol. Nggih, nggih. Ngimpi iki sing apik jam 3:30. Mergo enek hitungane. Titiyoni Titiyoni gondoyoni puspa tajem. Nggih, nggih, nggih. Terus sik enek neh Pripun? Kacakrabawa, Kasudarsana, Kawarsita, Kadorodase. Impenmu nang Kadursana kuwi impen-impenen to. Impen-impenan. Wong jam 1 lho ngipeni aku. Loh, jam siji pripun? Pak Marsono ngipeni aku. Duk sepulane menawa pitik. Jak kuntos tak pitik. Lah sebabe, Mas. Tak YouTube. Jam piro, Pak? Biar Pak. Sehat selalu, sehat selalu. Bangun, bangun. Makasih, tepuk tangan kanggo Nggih, Pak Marsono. monggo. Masya Sing tindak nggih. Bapak Matur Marsono nuwun, nggih. matur nuwun, Sembah Pak nuwun. Bupati, makasih. Pejabat hebat nih Pak Marsono. Nggih. Yo, kene karo sindene jeneng satu. Salatullah salamullah ala Tuhan
Rasulillah Rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin Sinten Mas? Sholatullah salamullah ala yasin Tawassalna bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidillah Nur sewu Pak Bu. kok koyok pabamu Ayo rupiye wong santrine kok. repote yen dadi sinden Salate aja nganti leren, aja nganti leren. salatmu sak ngenggen-ngenggen Insya Allah dadi sinden ngetren. salatmu sak ngenggen-ngenggen Insya Allah dadi sinden ngetren. repote yen dadi lurah Lurah. Insya Allah mengemban amanah, mengemban amanah. ati sawang sregep ibadah Insya Allah masyarakat genah. ati sawang sregep ibadah Insya Allah Musik, masyarakat genah. salatullah salamullah ala Tuhan Mas Buto Aku ndak penak iki kok tetekane mesti ndak penak. penak repote yen dadi dalang Tanggung jawab nglakokne wayang, Apik. nglakokne wayang. nembah mring Gusti nindake sembayang Sembayang. Tuh. Lah, Tuh, kok dadak mandek iki nyapa kok iso? Mikir. Langsung Rina wengi nindake sembayang emane salate mesti arang-arang ngono to? Insya Allah dadi dalang kondang. Dengaran apik. repote yen dadi yoga Insya Allah salat wis 5, salat wis 5. ana yoga sing tukang demung Demung. Ya. Insya Allah manembah mring Maha Agung. ana yoga sing tukang demung Sregep manembah mring Maha Agung. repote yen dadi musisi Insya Allah ya sregep ngaji, ya sregep ngaji. ngayemke pikir nentremke ati Insya Allah kabeh munggah haji. nentremke pikir ngayemke ati Insya Allah kabeh munggah haji. senenge yen dadi penonton Penonton, penonton, ya ayo kabeh yo dicakup ben barokah kok iso ayo penonton. Wah, lho on. repote yen dadi penonton Golek hiburan yo gampang move on, yo gampang move on. sedekahe kuwi mesti maton Solawate yo mesti katon. sedekahe kuwi mesti maton Sedekahe yo mesti alhamdulillah katon. barang salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah
Bakul melu kayak bakul. Ayo. Bakul. Bakul. Iya suwine kok iso. Repote sing tukang bakul. Angger enek tontonan ya mesti kumpul ya mesti kumpul. Rezekine mesti kampul-kampul. Ora bedane kabeh dirangkul. Rezekine akeh kampul-kampul. Ora bedane kabeh dirangkul. Matur nuwun sedaya panitia. Yang sudah menggelar budaya. Kita semua ikut berdoa. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Ah, ya. Sik kari kedawa. Es bene ora cetok ya. Bosak iki ben. kok iso. Mudah-mudahan semua panitia dapat lindungan dari Yang Maha Kuasa. Sesuk latihan kowe bah bleset iki kok iso. Ah, Mas, Nggih, dawuh. iki pundhutane Siap. sangka Ibu Pujati Iya, iya. diaturke Napa, Bos? Mbak Ayang. Lilis karo Mbak Hani Siap, Kusuma. siap, Mm. siap. Hari Kusuma. Ayang. Dan Yo, kaya ngapa? Sik rale jajak. Anu Hani. Delis kamu dengan Hani. Om Kritik, Hani dengan Pak Julangkung coba. Pak Joklundu. Oh, Pak Joklutuk. Aku kelingan Julangkung terus aku. Malah Iya. dadi penyanyi sadi. Coba. Kotmu sak pinten, Gus? Gus. Cobi. Nah. Coba sampean deh. Duh, dewat. Kaget aku. Halo Mas, piye Lah aku sing kok? mandek rene kok. Sampeyan ngerti iki lek kaget ana sing deledek lho, Mbak. Apa ya? Iki Ya aja aku masalah dedek. Coba. Ayo kowe iki kita ya ayo koyo antok. aku kedinginan, Mas. Wah, Kamu itu enggak tahu resepnya. Apa? Contoh istri saya. Pripun? Setiap kali kedinginan itu biar hangat mudah. Pripun? Ini blonyo remason. Tak Lambemu. melayu diantar. Wong bojomu kepanasan Mas kesot ora karo-karoan. Cobi Delis. ah, Duh, dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendhat saking coba. Tak belani, tak pateni, laire tresno sing suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih sawiji. Mas Kutuk sama nih, coba. Iki wis pasaran Mas garapane. Ayang-ayang saiki digarap sampak iki kenek. Wah, bleset iki bleset. Hani, Dalan. Hani Tenan, iki sampak ayang-ayang wonten Pak saiki. piye coba? Anu Mas bawa kendangane ya Mas, Mas bawa. Contone kendangane piye? Ngeten Pak. Telu Tak tak. heeh. Tak ndang. Dewa-dewa ning asmara guk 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 ger guk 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 ger nang nang nang. Sik. Lek guguk ki aja nyawang aku. Lah wek guguk rumah sama aku terus herder. Yo ngono kuwi Pak, pokoke Pak ngoten niku. Pak, Heeh. napa niku Bu Pujiati to sing WA? Ya. Bobo jati iki lho. Aja ngomong ibumu lho. Ngono kok. Pon nggih niku Ngono nau kok. pokoke. Aja sapaan. Oke. Sampak nggih Mas. Apa? Tak datang. Datang banget sih tuh. Mengge Mas bawa subukti. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula anggon kula lapit tresno datang kendang saking coba karewake papateni laire tresno sing suci kesehatan hidupku sliramu isih sawiji. Sik. Apa. Kowe iki nek sing wedok ngejak sampah niki awakmu ndang improvisasi. Langsung dewe kowe langsung Ngono dadi jaman anoman. Mas. Nanti Anoman. ketek ya. Ketek. Keteke wis menek kates. Oh no, yo jajali. Do. Ya. Kamu. Halo jajal. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kawula kula lapet tresno datang kendhat saking coba karewake
nika Pak, garapane ngoten iki. Nika. Ape-ape Nggih. Heeh. Sesuk Mm-mm. sesuk metune perangane Bratasena kayak iki. Nggih, ngoten. Ngono. Sama. Jadi tabungannya Sampah. ayang-ayang sampah. Ayang-ayang. Oh iya. Nyidani ya penani dhewe kuwi. Lah sing nanggap sik golek. Tur sembah nuwun Mas Lidik, Mas Udo kok banget iki penggemar kang Sak keparang gaduk-gaduk mirsani. panjenengan Mas Minto. Ana Bapak Sandimen ingkang saka Ngerambe Ngawi, Bapak Asbani sing saka Gunung Kidul, Mas Jawadi Timbul sing saka Ngrembang Pati Jawa Tengah. Kuwi ya keparang mirsani. Alhamdulillah. Ditandake tembange Mas Lidik Dawuh. kaya ngapa? Nyuwun gungan panjenengane Mbak Sulis, Mbak Imas, Mbak Punjung karo Mbak Luki sing diaturi jumeneng. Yo, kaya ngapa? Sepotona Mas. Yo. Sekar Gadung Indonesia. Mas, karena ini juga memperingati PHBN, rapatkan barisan tegak dengan posisi masing-masing. Ya, Mas, ditata. yo, gerak, lencang kanan, gerak, Mas, gerak, hormat, gerak, gerak, aja geluduk, hadap sana. Joguduk. Siap, barisan. Siap. Apa? Kupingmu ki mbok kaya sindene Mas Minto ki lho, cerdas kabeh. Ayo, para sinden-sinden, para perwira wanita, ayo. Siap. Istirahat di tempat. Iki lho, krungu. Joguduk. Siap! Kuwi komandane klelep. Piye to kowe iki? Itu sing didelok? jelas no. Ayo, siapa ini dari Imas? Harus apal lagu-lagu nasional. Mic-nya tolong dipegang. Mic-nya tolong Siap dipegang. nosik no, siap nosik Oh, no. siap. Rek. Untuk puluhan nih Mas, harus siap dengan lagu-lagu Nama, nasional. alamat Ayo. ditanya. Nih, Imas, ayo coba. Siap. Siap. Lagu-lagu nasional, Siap. apal, Hafal. laksanakan. Ini tolong dibetulkan lagunya, dibedek. Ojo cengengesan. Iya. Ayo. Lagunya ini dilihat. Lo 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 le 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 lo lo le le lo lo. Lagu apa? 17 Agustus. Berarti pinter. 17 Agustus. Iki sapa iki? Komand. Sulis. Siap. Tolong dihafalkan lagu-lagu nasional. Siap. Tolong dia. Nanu dan nanu lalu. Garuda Pancasila. Betul sekali. Ayo siapa ini? Lucky. Lucky harus di lo la lo la lo le le lo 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 le lo le lo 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 le. Malah lo la lo lo. Wong dikon ngapake kek malah lo la. Lola, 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 lola. Eh, Lola, sing lola. lola. Kamu itu disuruh bedek. Ayo. La la le la le la le. Sorak-sorak bergembira. Ayo siapa ini? Pinjeng, Punjung. Ayo. Ah, itu lagu dolanan Pak kuwi. Kuwi cucak rawa ya kok iso. Pak Lagu itu nasional. blesek ki. Oh lah, komandan Minti ya. Ayo, Punjung coba. Ya. No le le lo le lo le lo. Gugur bunga. Betul sekali untuk 4 puluhan ini. Mas Jong duduk. Sup. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana tertawamu? Ha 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 ha. Oke. Jelaskan lagu ini. Kamu harus bisa bedek. Le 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 le. Ayo lagu apa? Lagu. Kamu harus tahu. Tahu gundulmu. Loh, ini loh, berempat langsung lagunya apa ini? La le
kluduk ayo coba. Menika judule kasete ngelokor. Kowe iki ra iso mbedek. Wayahe diuter tuh karo pulpen. 4 ini lagunya apa Mas Mito? Nah, ini dari sekian Dalam permintaan bahasa Indonesia. akeh sing nyuwun podang kuning Oke. nuansa gamelan. Siap. Ning digarap sangka musik dhisik. Oke, oke. Ya. Anu bisa dibedek ta itu? Tapi tak melu bahasa Indonesia. Iya. Dari sekian. Atik kayak gembos ya. Besok lagi gembel kita hebat. Kumpul. Ayo coba. Kagem gamelan, Dok. Cahyu. Sik nggih musik dhisik. Oh ngaten nggih. Heeh. Siap, siap. Anu, nonton taman, nonton. Oke. Oh, nah. Lu Sulis. Luki sini, Luki. Nah. Bil, Ambil nada. Nah, bil. Ambil nada dulu. menika kagem sedaya kades Kecamatan Sendang. Podang kuning, kaya ngapa ya? Dek, ayo. Ambil nada. Coba. Dek, ambil nada. Coba. Dek, sulis. Mas. Mas Luduk. Bareng jajal. Gamelane dilare. 1, 2, 3 bareng. Ya. Bagus. Mas Jok Luduk. Suara 1 ini, suara 2 ini, suara 3 ini. Kamu suara kiri. Karek gue kayak mau kok iso. Coba. Esok. Iki kena diarani tembang iki mau ya metle Mas Klitik. Leresipun ngaten Mas Mito. Menyelam sambil minum air. Leresipun ngaten. Satu kali tampilan, dua lagu Betul. terbawakan. Leres. Ah, Nuhoni pamundhut saking piyai-piyai sepuh ah. dipun cawisaken pamundutan saking para kaneman ugi dipun ladosi. Nggih. Nggih. Iki uga ana pundutan iki sing nembang genti Mbak Diah, Nggih. terus Mbak Mita Mbak Mita, Mita kare. kare. karo Mbak Hani pisan. Oh, iya. 3 nggih, Pak. Nggih, nggih. Saya. Iki pundutane ninggal katresnan Katresnan. utawa lali janjine. Ngaten. Iki loro dipilih sing ndi? Nah, Iya. coba. Oh, jejer bocah tuh. Iki diaturke menane Bapak Kades Krasa Nggih. muga katresnane melekat ning warga masyarakate. Saestu. Heeh. Racakipun sinden panjenengan menika anu Pak Roto. Tuh. Iki panjenengan roto. Nggih. Pokoke ora roto kuwi kurang payu. Roto, racakipun Roto. Roto. Sinden panjenengan nggih. Heeh. Amung kok. Sinden iki lek rata iki nyenengke kabeh. Lah iya sindene amung rasa. Ya, apa ndak sing di Oh, ninggal Ora tegese katresnan. nyenake rasa ki lho kok. Dok. Heeh. Di
Nggih matur sembah nuwun pinten-pinten tembang sampun Leres, katuraken. leres, leres. Mas Lidik Mas Dawuh Iko katimbangan. menika ala Koko panjenengan Prabu, siap, monggo siap, dipun ketokke duet kalian Pesinden Sekar Gadung. Siap, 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 siap. Menika khusus kagem warga masyarakat Krosok Sendang Kabupaten Tulungagung. Nggih. Kinipun kepareng ngawontenaken syukur dateng Gusti Nggih, nggih. pengetan dinten kamardikan RI yang ke-80. Leres, leres, leres. Spesial kado untuk masyarakat Krosok, lagu terbaru dari Dujo, Ha? judulnya Gundeli Trisno. Wah, Gundeli Tresno. Iya, gini, coba. Terus Mas Tatit, kasumanggaken nderekaken lampah, mugi-mugi sedaya ingkang dipun gayuh menapa ingkang dipun jangkah warga masyarakat wonten ing Krosok insyaallah nikmat barokah ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala cinaketna kabagyan kamulyan saha katentreman slamet sedayanipun slamet ingkang ngreksa bumi Ibu Pertiwi Bapak Pertiwi Ibu Angkasa Bapak Angkasa ingkang wonten ing Krosok dalem nika. Nggih. Sembah nun Mas Tatit, mbok pilih angin kula gegojekan enten ketak-ketune nyun Gusti Samudra Pangasami. Mugi-mugi sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat, sing dodol selamat, tangga tepalu selamat. Sedaya ingkang mirsani ing dalu menika pinangangan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Klepon sagulane lakon kudu tutup cerita lan lakune. Monggo Mas Tatit.